Napa si Joko tuwa karuane. Tapi ngeten Dik, sakjane nek tak lirik-lirik iku rupane Joko tuwa rupane. Lah ya napa dulur? Wong bendina napleki kendang mawon. Sapa dadi bojone sing gelem? Tak kira gelem. Dadi bojone tukang kendang kepeng Dik seminggu. Tapi mantep nggih pun lamur nggih Cak nggih. Aduh. Yon guyonan yo lebono ati nek dadi temen lak gak apa-apa ta. Ya kenek-kenek ge Joko omahe aku sepi boleh. Ya napa Dik, wong biasae kula niki nggih mboten tau ngidung. Nek ngrungokno cek senenge sampe turu kula niku. Nek nglakoni dhewe cek alote. Mlebune niku lho angel, Mas. Lho boten aleman, Dik, pancene nyatane kula niki. Maklum, Dik, wong kula niku nek menyanyi nggih, menyanyi band. Biasae niku kali kawat niku, Dik. Kawat niku dikencengi, dikendoni, dikencengi, dikendoni, Dik. Lho duduk memean, Dik, kawate gitar iku lho, Dik. Bareng kula ndelok tabuhan, teko doan ana walang kekek cek enake. Tak pasno mbek kopete gulu cek enake, Dik. Aduh, iso mak tiba mak jedar ngono akhire, Dik. Enak temen anjene. Lega, Dik, gak lega maneh, Dik. Wis enak mari, Dik. Ya macem-macem ngene tabuhane. Ana sing kaya lempeng iki apa, Dik? Ana sing kaya naga sari gluntung. Enten malih niki. Ana kaya citakan apem iki. Enak deh nek slametan kula nyilingke ta menyitak apem dhewe. Lho ngoten sik enten sing gedhe malih, Dik. Niku kaya pokis niku. Tapi nek nabuh mboten kabeh, pucuke tok tung tung tung. Lha aneh nggih, wong aneh nggih wong wesi kok saged muni ngoten tamil ngidung lho. Kula cek ngomone temen, Dik. Ten Madura niku nggih enten ngoten niku, tapi mboten kaya ngeten, Dik. Seje malih. Tapi kula delok-delok sing nabuh gong cek mesem-mesem. Ketoke teko mburi tapi nyenter slebor, Dik. Sawangane kaya merem-merem ngantuk tapi ngematno iku, Dik. Babah. Aku gak ndelok Marlena teko ngarep teko mburi ae wareg, Dik. Masih kula lak nggih ngangge sampeyan, Cak. Lah yo nopo, Dik? Wong tabuhane gong cek macem-macem ono 7, Dik, cek akeh ra ngono. Napa siji nek aku durung karuan iku 7, Dik. Lho liyane kula wau ditabuhi gong cilik-cilik, bareng kula sing metu ditabuhi sing gedhe. Kok lho nek kula niki seneng sing gedhe ta ngoten. Anyane ngeten, Dik. Sembarang niku dicocokno kali potongan awak. Nek awak kula cilik, gepeng iki ditabuhi genter tok kula. Niku pinter tukang gong delok awakku gede, Dik, gempal, aduh slebore nututi dalan. Kayak gong gede ae. Pancen enak, Dik, kok dadi bojone tukang ngegong ya apa? Wong tabuhe sak mutun gedene. Mboten seger malih. Ana nabuhe arang-arang. Kapene bareng nabuh muni mak nger nger nger. Iso lega ngono sawangane, Dik. Sedulur nggih, kula sakniki sampean tuntun nggih. Mboten polahe mboten ketok. Kula lak mboten tau niki ta ngidung. Tapi niki kula belajar anu ngidung cek kecik nggih. Cek kecik niku isi sawo niku lho. Tapi ngeten Dik nggih, nek kula mboten enak jok dilokno, aku diliran mbek tukang kendang rek wis sedih aku. Ya Dik, mulai Dik. Ayo Kak. Aduh. Kecek Jombang. Kecek Jombang. Lho, aja lo melo sampean ndak kenal-kenal. Mboten. Mboten, Buk. Terus sampean wong Jawa ki, Mas? Nggih, sampean tiyang Medunten. Tuh, delok modele ketara, Dik. Lakune jagrake iki ketara. Tinggelan ceweke gathik kendhit nggih. Iya, Dik, enak, Dik. Lambene cingkrang. Iya. Wah, lambe. Kurangi bahan, Kak. Oh, ngoten. Lambene iki cingkrang. Nggih. Cukup sak meter. Nggih, nggih. Ceweke setengah meter, gathik kendhit. Wis gathik biaya akeh, Dik. Once-oncekane yo gampang. Iki suse mlakrek iki kok jane. Klambine lorek kaya tekek. Ojo ngono peno ya, Dek ya. Nyun sewu anu asmane sinten? Aduh tak ngerti omong sing halus aku. Ngomong sing biasae ngono lho, Dek. Ojo dek halus-halusan aku. Sing kasar ah? Iya sing biasa sing pasar-pasaran ngono ae, Dek. Nyun sewu jenenge sinten? Kok kaya lakone Ibu Toga lah ngono ka? Dihalusi kurang kasar, dikasari jare kekasaran. Jaluk sing tengah-tengah mau nah. Lho pancen enak, ngepas, Dek. Wah iki boyok. Wah sampeyan ngomong kok. Gak tau. Mas, sampean ki lancing ki. Napa? Sampean ki lancing. Iki ngomong apa iki? Ki lancing, Ki lancing ki, mung carane Madura ya, mboken sik lancing, Dik. Dek ya lho. Nek cara Jawane napa? Niku Ki Joko ngoten lho. Oh Joko ah. Iyut. Iyut. Nggih sik Joko. Sama cicil tok, Dik. Namatno namatno, Dik, tapi Heran aja lho ngono, ndelok Dik. alisi lho kaya pikulan. Alis niki kula niki lak ngeten ah. Niki belajar ten kapselon kula. Ngomong lek gak teto aja ngomong. Lho masih kula wong Madura, Dik. Modern kula, Dik. Oh, Ndak mau. Ndak mau ketinggalan masa kini, remaja masa kini ndak mau ketinggalan. Ketara lah ndak pipine iku remukan boto iki. Mau ina peno, Kak. Hah? Kok mau ina peno? Sing kenal mu Ina sapa? Oh menghina ta? Iya. Mboten guyon-guyon. Lho pipi koyo ngene halus jare koyo remuan boto. Sik, sik nyun sewu sik. Waduh halus sampe Apa? koyo parut. Koyo parut. Halus. Arek iki titenono. Anu jenenge sinten ning? Napa? Jenenge sinten? Kula mboten dodol jenang. Lho. Iki sing menclek iki sing ndi? Mesine niku gadan kula dodol jenang iki. Ndan bondo didhisiki. Asmane sinten? Oh, kalau bahasa Indonesia. Jeneng oh nama. Nya, namanya sampian siapa ngono, Pak? Lek bahasa Indonesia nyamana. Kalau nyamana lah Madura, Kak. Lah iya satu-satu. Eh, peno iku wong Jawa apa wong Madura, Kak? Sampeyan wong Jawa, aku wis tau ro ben tau iso cara Jawa ngono lho. Lho nek nek saya ini ya campur, Dek. Mau minta bahasa apa saja masuk sudah. Bahasa Indonesia, Bu, yut, Madura, yut, bahasa daerah, iyut, Inggris. dedek dedek. Ngopo dedek-dedek untu ae. Dedek-dedek. Ya sedikit-sedikit ngono lho, Dek. Jenenge lak Marlina sih. Lho kok ro bener? Nggih, tau krungu kula, tau nonton sampeyan tau nyanyi ah sing terus gebluk-gebluk niku. Lah apa apa anu mepek kasur aku, Dek. Oh, lah nggih tau nyanyi sampean kula ro jenenge Lho panjen Marlina. penggaweane menyanyi kula, Eh Dek. jeneng Jawa sinten? Jenenge Jawa niku sing cilik napa sing gedhe? Lah kare ndelok regane ngapik sing ndi. Sampeyan ngomong blakrak. Lho niki lak mesine persenan atelier yo akeh, milih sing gedhe mawon enak. Nututi kulakane. Lah sing gedhe sinten? Nek sing gedhe niku nggih. Sik sampean nggih sinten sih dhisik? Kula. Nggih. Nami kula Nggih. Rossi Itali. Waduh. Aduh Rossi Itali. Tak masuk Kak, wonge gepeng ngono Kak. Rossi Itali tuh orangnya waduh dempal gede dukun ngoten, Dik. Mboten Kartolo. Oh kan, lu penuh Kartolo iku. Aduh. Aduh. Aku ngipi iki bae, Dik. Kepingin ketemu yo apa modele Kartolo iki modele. Naboke gak ketara dadake igo ilang loro. Tak ngono, Kak. Sampeyan sing jenenge Cak Tono Nggih, iku. kula niki sampean nak Marlina sih. Iya, kula ngetan Dik nggih, wis gak boso mari, Kak. Gak usah wis padha loreke. Lho, nek ngene. Ngene, Kak ya. Wis padha panutha. Aja omong ina apa, Kak. Ngene, Kak. Ya apa sih? Aku tau krungu tapi Dik peno nduk ngene jerone keset. Iya aku gelek ngepel aja nih. Lucune dah ilok-ilok temenan. Aku paling aduh paling bintang penggemar saya Tolo Iya. itu. Tapi orangnya ndak pernah bersuo. Bersuwe ya? Yo ketemu wi Oh peno. ketemu. Heeh. Pancen lucu Bu wong wulune wis dawa ngene. Bareng delok wonge njeketek koyo ngene. Lho ya iki kakean mikir parian. Tapi sing tadi mosok potongane awak. Iya sing penting lak pancalane. Ya iya. Jare Munawar. Aku bareng kepenek-kepenuk. Ah jenenge Badimas. Tapi Kak, Ya apa sih karepno? sampean iku gak seneng mancal tak delok, nek delok sikile. Gak. Nek jejeg embo deh. Gak masih mancal jejeg gak seneng sing seneng nyengkerem. Ngawur ae. Sik pernah kadek belajar sabuan barang iso ta? Lho, mbak coba ngono lho. Heeh. Nyoba-nyoba nek iso melok peno tak ngono. Malah aku wis Iya. turutan iso gak mulih-mulih malah aku wis. Tapi nek tak pikir lo bareng lebokno kaya ngono wis gak kira nututi gulaane deh. Tapi lek melok aku jelas enake. Wis ta, sego bungkusan. Aja ngono, Kak. Sampeyan sik bujangan ta? Sik Joko panjenengan. Oh, Ki Joko. Cocok. Cocok ya. Engkok Ki Prawen. Iya, bakon perawan. Lah sing takon perawan sapa? Lho, aku gak tawa, Kak, tapi pamer ngono lho, Kak. Lho sapa lu ketemu jodoh pi peno. Aku wong seniman, peno wong seniman tak ngono. Oleh rong dino nggik-nggik aku. Aja ngono, ngene, Kak. Nek aku ngantuk peno kidungi. Nek peno ngantuk tak nyanyeni. Tak ngono, Dik. Dadi wis gak nyambut gawe gak mangan wis ngono ae. Ya mati garing lah. Wis karepno ya apa sih? Aku kepinter ya apa sih isone kumpul tabuhan iki lho. Lho kok jarene peno ae. Ayo sampean kepingin nanti aku ta ngono ta? Iya coba. Apa sih enake? Barat ta? Tapi barat iso ta? Lho, barat. Aku njaluk jas duwe yu wae. Apa jas? Mbok jase wae-wae iku lho. Ora. Wis apa coba saiki? Saiki sing enak iku iki lho kari Andik Peno ya. Lagune sing ono Dol tinuku. Iya, saut-sautan iku lho. Jarene orkes iku jare apa itu duet. Duet. Iya, duet. Tekan ngene aku wis dol tinuku ngono wis. Dol tinuku. Pokoke pasar tembok lah pokoke. Oh. Nek jarene arek musik duet. Oh, duet. Iya. Aku jane kepengin mlebu musik saiki yo. Lho aku wis beres peno. Wong kok nang dikongkon-kongkon tok ae. Enggak. Peno kok tak ajari peno wis salah. Enak tibone mlebu-mlebune ku enak. Aku sing penting tibone karo mlebune. Ya apa belajar tiba mlebu barang. Apa iki sida ta? Wis iku lho nutukno sing dhisik kecir-kecir iso sih, peno. Ayo coba ae tapi nek kecir-kecir ae sipil wis ayo. Iso ta? Iso aku, Kak. Gak apa-apa kok keliru dikat. Tapi ngene. Tapi ngene ya Kak Tolo ya. Iya. Kecir-kecir aku ki suarane rada kagok-kagok ya apa enake. Wis gak apa-apa masih sembarang lah wis digerabak ngono lah wis ya. Iki di baratno apa di timurno iki? Tengah no ae. Oh, tengah. Dadi lek tengah. Oh, Jawa Tengahan. Iya wis. Tengah no kok Jawa Tengah. Lah iki jare tengah, Jawa Tengah, nek Jawa Timur Surabayaan. Nek barat Jakartaan, iki Jawa Tengahan. Ya gak, ya gak ngulon, ya gak ngetan, gak ngidul, gak ngalor ngono. Lah iya tengah dadine Soloan asli. Ya wis, ayo. Ya coba ayo. Beres. Ya tolong, mlebune uru ana aku. Wis ta beres oi. Kecil-kecil saka jahanam. Iwak bandeng bok nek numpak sapi, iwak teri nek numpak ingo. Aku mangkuk oleh rejeki, ayo nang pasar turi, aku tukokno celana. Jadi aku sing bondo toro itu. Pisan-pisan, ayo tenang. Ngeretan lah. Apa-apa. Atang-atang kulane ketan. Nek kemiri yo tunggu pocokan. Nek kepindo jaga turutan. Enak bunuh diri nyemplung kokoan. Tuku paku nang Ternate, tuku bangkuang nang Merauke. Nuruto aku peno mesti enake, ayo nang Blauran kalungmu tak dole. Lah kok modele koyo ngene, Dik? Tak tak bales ya anu pokoke. Iya. Koyo ya. Lenana ya, masih aku. Gak gelem, Dik. Lenana nang ya. Ya. Kapan-kapan cak dina mulutan. Mangan sego yo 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 iwake kothok. Kapan-kapan cak aku keturutan oleh Joko, oleh Joko bokonge cempok. Numpak jan glondong. Aduh, masih ngene, Dik. Akeh rezekine, Dik. Iya, seneng aku masih lemu. Ya, iki lungono ya. Meno ya. Ngombe jamu mas, kok karo turu. Sarane turu yo mas, kok ngipi minggat. Wong wis lemu, kepingin turu. Bareng wis turu, mengine kumat. Tuku gula dicangkak pete, nek mangan sate bok barek nangis. Rambut pentok kate berhenti, aku senenge berhenti lenggih. Ya ngene terus, gak tolong gak apa-apa. Guyon-guyon kok. Wong lek gak guyon ku ya wis tuwa kurang hiburan. Iya, tapi tak balen, ya gak apa-apa. Nek ning kantin tuku rujak cingur, rujak cingur ya mas ya, cingure kandel. Aku kawin golek sing jujur, nek jujur tak peplok sambel. Nandur cengkeh bok kentekan wene, muber pete ketiban timbo. Apa maneh nek delok alise, alise apik kaya tanggal 35. Oh, menyek temen ono alis tanggal 35 tani ora mlebeng ngono lho. Wedhus rek. Iya, gak apa-apa, Kak. Ayo pisan kas coba ayo. Nek nang pasir kula pasar rumput. Wong sing akal-akal rapi ditake blonjo terus semaput. Tuku betot nang kutha Paris, nyampe pelok nang kutha Lampung. Aku kepincut buk delok mripate kate lolok-lolok kaya damar umplung. Kok kate damar barang sih, Kak? Karepku damar kanginan tadi damar umplung kulian. Ah wis gak apa-apa, Bu. Guyon-guyon ta wis gak apa-apa. Iki lak carane anu lah ngejokno, cuma ya kenemen. Masih ngono, Kak, aku sampe kami sosolen, Kak. Gak apa-apa. Ayo apa te gawe palikan nang pasar cilik malah pesir cilik. Iki nek dikat tak tambah tentek dino, dino entek jam iki engko. Gak apa-apa, nguk kasih sing kari Aku kok diati. delok brengose peno iku apa? Aku bingung delok brengose peno. Lah ya apa, Kak? Wong brengose kok cenggere ngutah kok bingung. Ndak mangkane. Mosok di rumah topo Kak tolo nek gak ke rumah kene tak rumah. Aku jane ndelok peno siji sing dadi ati ku. Apa nih, Kak? Ndelok untune kaya geraji. Lho enak kuat iki, Kak. Kuat ya lek gigit-gigit kotot barang iki. Iya. Jare ki nyokot peno. Iki jange rabi kok cokot-cokotan. Wong Rabine kene kucing ta ya apa iki? kene kate nganu brengose durung tutuk wis dicandak kuntu deh. Ndak brengose peno iku lho kok cuwil tengah iku apa, Kak? Ini lah ono-ono ae. Iki paling nginceng wajah iki. Wajah diinceng aduh kena solote damar lebluk. Damar empluk iku lho. Nyaut. Karepku lah tak cukur karo silet. Marno drijiku iku dicokot lamuk ngono, dadi kaget. Oh, dadi. Ya. Kandhane kok guyu. Ono driji cokot nyamuk kaget. Peno rene mang numpak apa, Bu? Aku, Kak. Iya. Pak Becak. Oh, aku mau numpak gajah. Numpak gajah? Duh. Peno duwe gajah? Lho, iki kuping tak sesek. Ngomong apa aku, Mang? Jare numpak gajah. Lho, sapa sing ngomong? Iku mau. Numpak apa? Numpak gajah. Lho, sing numpak gajah sapa? Lho, ya apa rek iki? Cuman wong biasa numpak gajah lek gak ratu sok gawe-gawe ta. Lah iya, Peno sing gawe-gawe. Ngomong apa sih, Mang? Jarene Peno kan takon aku, Kak. Apa? Peno rene mau numpak apa? Numpak becak. Nah, terus aku? Peno tak takoni, Peno kak tolong numpak gajah. Ojo seneng mitenah wong, numpak gajah lho. Ngene lho, arek jaman saiki yo ngene iki. Generasi muda saiki nek ngomong diolak-balik. Lah aku liwat tunjungan numpak gajah lak karet-karet kendaraane. Numpak becak. Iki durung tau disetip iki, Peno. Kene tak setip apa engko Peno lho. Buk, engko lek pancene Peno dadi mbarek aku gak usah dodol swara. Engko padha cemburune padha rusake. Lho nek aku gak ana ati temburuan, Kak. Ayo kaitan suwe-suwe ya apane. Tapi nek aku dodol jagung ayo. Oh, Peno sing kulak. Iya, aku dodol layangan, iya. Terus si apa? Ya sing golek aku pegel layangan jagunge tak pangan. Lho lah, gak dadi dagangan, Dik. Ngene lho, Kak. Iya. Nek Peno kenal wi aku kenal wi Peno iku cocok sajane. Iya. Tapi omahe Peno ndi? Omahku Simo Poma nomor 19. Cuma omahe bolo. Pabrik korek kono iku ta? Iya, omahe bolo tapi dodol. Oh. Lah omah Peno ndi? Duh, kono, Kak. Jalan apa? Ikan sepat. Apa nih ikan dorang, Bu? Duduk sebelah ikan bandeng. Kenal karo ikan tombro. Lho kok iwak-iwakan sih, Kak? Iki alamat ta pasar Pabean iki, Rek. Lah takon-takon ikan sepat kok iwak. Nomor piro, nomor piro? Omahe. Kok Peno moro, Kak, Kak, nomor piro? Mau Kak aku wedi, Kak. Kae ono nomor sawatan. Peno takon omah kaitane. Iya. Wis saiki ayo mulai ayo. Wis nang pamanku ae. Iya. Lho pamanku wonge koyo londo. Temen ta? Lho ya apa? Kenalno paman Peno ya. Klambine kegeden terus iki. Ya, ayo, ayo, ayo. Dicuruti karepe ada koyo ngono lho ya apa sih kon ngono. Kon iku malah nabuh gak gamelan ta. Gamelan tak tutno, tak kon lerekno. Ono arek kok lolak lolo. Oh. Sembarang kok ngawur ae kon niku. Oh, wis angel, angel. Angel, angel. Angel temen tuturamu, angel temen tuturamu. Tatit ginawa mati gumuro suarane wadya bala buta gunung gontor segara kocak ana lindu sedina dina ana lindu sedina dina. Ya ayo ayo terus. Oh goblok iki adakno. Kok karu-karuan boleh ndakno. Kon iku yo apa sih? Awak wis kadung ijen, kan ewange. Bojo wis mulih nang jaman Jepang. Duwe keponakan situk dapurane kaya ngene lho. Lupa kong lekang-lekang, lunge kaya terong. Lho ya. Ya mulai. Mulai wis. Lho apa Mas? Apa? Iku mang tiba telu kuwi sendone apa? Lah kon iku mang suluk model ya apa kon iki? Lah bakong lekang-lekang iku kok terong ah. Lah ngantap aku sih kon. Ngantap apa? Enggak aku sih kon. Koyang-koyong. Lah. Ana sing digoleki. Lah ya, iya cocok. Na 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 look up. Kan iku ngepek atiku kan iku lho. Sik aku muring-muring lan mesti. Ati sing ndi ndine wak gere kok ati. Gak ngono kon niku ngelus pikir aku sik aku muring-muring nang kon. Lha sih. Lho Man, ngomong sing enak lho Man. Eling Purwodeksina. Maksude? Purwa iku wiwitan Daksina pungkasan wiwitane penautan Trana sampe Lho ngene nak ya beset. Benjut. Boleh Mas Jamino lak ngawur ae kon iku. Kaduk pangucapmu, Mas. Lho iki ya apa jare? Tenono. Iya iya iya. Anane wong tuwa diwaneni barek ponakan sebab iya iya. Wong tuwa ora ndeni sepo slira. Sepo tepak sliworo awak. Maksude sampe keluri sliworo. Lek pancen peno gak iso nepakno awakmu. Iya iya. Iki wong tuwa gak nek diajeni. Wong tuwa tuwa berapa kakean ampas. Iwak usus iwak limpo tuwa-tuwa usus meter. Ayo Man. Arep apa barek wong kaya jiwaku, Man? Sedeng penyamu tak cekel-cekel tak bentusno watu aboh irungmu. Boleh wayangan ben ya. Karepmu lho karepmu. Karepmu ya apa sih kon iki? Lah pernah jare ngajak blakrakan. Dadakne wong urip kok liyane. Saiki dipikir ya apa wis sing dhisik wis sak bajek ya, Mas. Lho gak ngono, ngomong wong tuwa sing genah. Aku gak ijen, Man. Ambek sapa kon iki? Ambek anu, ambek dulur peno. Lho dulur peno iki? Dulur sing di mane? Nek dulur ta enggak? Enggak duwe mek ijen. Dulur 4 5 pancer. Wah, itu tumpeng maut ta ya omongmu. Lah pancer 5 lak nyuruh, Man. Lah lah pada duduluran iku. Iku apa, Man? Ono Jawi. Lho, ono Jawi ya sih? Jawi prigen. Jawi njaba. Lah njaba. Dulur wedok ta lanang ya? Wedok. Lah lah to. Dik, Dik Resmini, Dik. Paran kene kon mesti Jamino. Para tak. Kene Buk, ning kene aku yang nyelukne ya Buk. Lho. Baru ngono peno ngitung tekan Joko yo enak ya. Iku mah gak ngitung, karepe ngajak wayangan. Iki mang. Oh iku mau wayangan, Dik. Lha iku apa wayange? Buta terong. Iku lha opo kon lho. Iki buta teronge mau. Cocok pancene. Lho lho lho. Kon mang nemu nok ndon redil iki. Masalah rek. Kak, aja sembarangan ngilono ndredil ya, masih ngene seksi gitu aduh. Nyeluk aku kak. Nek cara wong Lamongan kak iku pancen. Soale tau krungu jare jeneng peno biyen Bangka. Ngawur ae. Waran jenengku Basto. Basto. Bantal. Basto kan lho. Lho lho. Lho lho, aku takon ya. Arek iki ganti dhuwit ta arek iki. Gak mampu kayaknya. Lah ganti dhuwit apa? Lho napa seweke cingkrang klambi cingkrang. Iki lho, kok tak elingno nek kenal. Iki sapa, Kak? Lho. Iki pamanku ning. Lho lho. Lho pamane peno. Udele dodol. Ya terusno ya Kak ya, terusno nek menghina ya terusno. Kok tenan tak sotok peno ya. Masalah. Terus irunge kaya jambu. Masalah lho, dene kon. Delek model kaya ngene ku ya apa iki? Nek kon nek mlaku barek isi gelek nggawa Pak Bom kon. Iki udele. Lho iki tahan angin iki Pak. Aduh, iki dadi nek nyeluk bapak peno. Paman. Oh, paman. Aku melok nyeluk apa ya? Ya anu, mbok nyeluk tuan apa nyeluk paman ya? Aja tuan nyeluk tuan sono wong Itali ben. Modele kaya kaya wong barat. Tuan nyeluk encik. Wah, kok iku ngawur ae. Paman nak, paman nak. Oh, pamane tolo sampean. Nggih nak. Tuwek-tuwek cek etesi. Aduh. Kok gak menangi jaman nome biyen? Masalah rek. Kok iku biyen jaman nome nututi aku, aduh gak wurung kena dhek dhewe. Parekan, kon iku nek ngomong tas-tas tas-tas, rumahmu lho potonganmu koyo beklen. Bunder gak bunder, bengkong gak bengkong kok niku. Lho justru iku sing enak, Pak. Apa? Wah ini sih. Iki jange dadi kami tuwa nduk malung bendo kono. Lha lho kan lho. Dadi kami tuwa malung bendo. Wong aku dung turi gak ngono tenan. Oh ngawur ae kono. Kok malung bendo iku nunggak ya apa? Lho nunggak ya apa? Ya iya. Kak Telo. Ya apa sih? Boleh ana aku gak diakoni kate dadi apa apa mau? Kami tuwa kece ambek aku. Apa Kak? Aduh. Nyeluk Kak. Pamane peno isin. Iya, wis gak apa-apa. Mbok nek dadi gubernur ngono bae gak isin deh. Iki arek endi iki? Iki arek ikan apa, Mas? Ikan cucut mandi di laut. Kok kok ikan cucut mandi di laut? Ikan sepat. Ikan sepat. Ndak asale pelahirane. Aduh. Kakon anu iki. Asale. Aduh aduh. Asale kok ditulis sik ngono sih lho, iki apa? Rasaku nek ngene golongane jalan ikan-ikanane termasuk akeh wong Jawa. Lah kono ngomong mok siji lah mesti. Mergo lek asale lak kate disuguh nang danyange. Lah pokoke nyuguh-nyuguh barang iku. Ngene lek gak danyang gak iso. Wis mangan-manganan ning iki lho sego-sego tarak iki sak pirang-pirang. Tarak yo sing kon iku. Nek gak adang, Mas. Lho, lah aku ki adang babumu ta kuwi. Ngawur. Lho tak ngono nek ana calone mantuke ya apa aduh nak mantu kene nak. Mbok diujo-ujo ta diapakno dimanggakno plung-plung tok. Lho. Arek nek ngomong bloko suto arek. Dari calone mantu. Peno mbek Buk Marina kok koyo mata iwakne, Mas. Gak ngono. Nek aku duwe mantu iki 2 dino legrek. Temenan. Gak kaitan, lek bakal panjenengane lek wis dadi tambah. Tambah ajar. Mantu arek mantu. Lho pamane peno kok koyo ngono. Iki wong seni iki Buk Mas ingin. Lho iya, wong seni aku. Tau nok pinggir tembok. Iku apa iku lho? Ngidung. Oh iya tak ngawur ae. Saya ngidung meneng. Sik sik lho. Kenal barang iki rong dino. Eh? Kenal barang iki rong dino. Sik Mang, tapi suwe aku luwe. Yo kenek iki Mang. Kenek ya. Aku timang kenek 200 kok bisa. Kok becakne bayar aku. Iku ngandel tok ae. Ngono aku jejek lho. Lho becak jejek ta wis. Aduh. Sampeyan kok jejak-jejek ngono, Man. Lho masih gak maratuwa peno dak pateken aku. Ini Man, wis dadi carane nek wong lanang iku sing ngragati. Aku sing bayar, lak turu wong wedok. Lah iki mawon Dik masih dak kenal wong lanang tak biduren. Mulane masih pernah digablok tenang wae, gak sepiro. Iya ya. Kowe gak sepiro 3 dino karo wengi. Arek nek ngomong sak tangan-tangan ya arek. Aja kaget, Man. Panjenengan ngene. Sor meja ono ulane. Cok, Dik. Aja gelo wis dadi carane, Dik. Diriwanti lele mau ginawa mati. Cok. Perangan yo karangan. Perkara iki lho tak nek wong tuwek kok ngono iki wanine kon niku. Apa nak? Bersutan lha. Saiki ngene, Man, saiki iki wis padha anu padha isone ya. Iki mare tabuhan ngene wis apal. Wis separo mbok kabeh apal. Lah iki mang ngajak rene perlune kate ngetes peno. Ono tes pen. Ya apa? Ora tukang anim, tukang lampu ae kon niku. Prosoku ya lah ya. Kon niku mang tak sanjung-sanjung, tak manja-manja supaya dadi wong sing terhormat. Dadak kemule-mule, mule nggo bekakas koyo ngene. Terus ya apa kon niku? Ati bekakas koyo ngeten sedep Maman. Sedep? Nggih. Gak tau keramas rupane kok. Sampeyan pun ngeten nggih. Mau ngilokno jare udele ketok seweke cekak, pengen dibikin begini ini. Dibikin begini mi. Ya apa cara pedhot aku iki. Aduh, maratuwa kolot iku. Nek nurut sampeyan Man nggih, gawe sewek bong robong klambi bong. Lah gak ketok awake lho. Kapan payune, Dik? Ngono iki ya apa sing perlu ngetokno caplak. Nek rasaku lho ya, paman biayae kon wis cukup sampe. Kapan? Kon iku kapan sampe? Kapan wong aku iki biayae kon sakmono akeh. Kon dirungokno wong akeh lho ya meneh. Lho wis ora. Sawangan aku njakano peno-peno kucing rembese gak turu. Ya apa gak rumangsa kon iki. Aduh lho, isin ono aku pamer. Lah kon duwe pengertian apa sebabe kon tak sekolahno supaya besok dadi wong sing pincang. Dadi wong sing pincang. Ayo. Paman apa iku lho aduh. Ngawur ae tak lho. Wis ngene Buk ya. Wis apa iki? Tak jaluk trelan peno ya iki meja kursi ditokno pisan kok ono wong anyang barang ya. Lho kok apa jare kursi? Gak ono ya ora ngene-ngene. Gak ono wong iki. Gak ono. Peno mang aku krungu jelas-jelas kaitan. Iya. Tapi anu ya, mamane peno pinter lho lajuline ya. Oh, lajul pinter. Entek kendang piro? Kula rada mboten iso. Oh, belajar. Nggih, sampeyan ajari nggih. Iya, iya tak pelajari. Tapi pun mendelik ngoten kula wedi, Man. Ora rewel arek iku ngene. Ya wedok kaya kucing e. Wong kaya iwak tombro mencicil terus. Saiki tul enak. Iya, iya. Enak gampang-gampangan ae. Iya, iya. Oh, lagu tul enak nggih enak niku. Apa malih kaya model dangdut niku nggih. Sik udik nirungmu, Mas. Lah apa kon niku? Wong irung aja utik iku sakno. Tutuken anu niku. Iki lho tutune. Tutune pernah tuh jana iso. Eh? Terus apa yo? Lali ya eling aku ya. Lali. Cak tolo. Ya apa nek aku joget di pamane peno nyoba. Iya, peno ya nduk iringan aku dep-depan ngono. Dadi cek rada asik ngono. Iya. Aku joget mbek iku. Ya asik, Mas. Cek asik ngono. Cek asik. Asik asik. Iya iya ayo. Ayo. Asik karo Bakri. Oh, masa tera kon niku. Asik Bakri kon ngomongane. Oh. Ayo, cah enak. Lho tuh enak. Tuh enak lak ngono. Enak. Aku mau cari situk bari aku enak rek tak dilereno. Tuku selop barek celana. Tuku tape mek setali. Oh, ada enak iki. Tung terop paman mesti ono. Gak gelem oleh nek gak dipinjuk. Kan oh, ngemin. Ngemin. Ngawur ae kon niku. Cah iki lho enak sing sing kari iki mang jane ngono. Montore nek mlayu ngetan. Mangan krai dicampur ketan. Ayo tan. Umume paman yo rapian. Sing kari iki oleh trek gandengan. Cocok gandengan. Tapi pancene cocok. Pamane pernah ku nek ndelok kaya ya apa ngono ya. Apa aku? Pinter main mata. Aku ndelok kon cepet nah. Aduh cepet ta nyandet. Hah, anane aku ndelok kon mandek saiki gak ono wong lan sih. Kok ndelok wong putih-putih ngetan irenge ngulon. Lak meliru. Ngawur ae kon. Ya napa man? Nek kula kene Cak Tolo cocok napa mboten? Iya, apa? Suci takon. Awakmu lek Kartolo ta? Kula kali Cak Tolo cocok apa mboten? Rasane ati cocok, tapi cok muli rene kon. Lho, masih kula nggih pesen purun. Badhe ngukut sampean lho, rak kira man. Masalah rek, durung kei mangan apa-apa tak kok. Kula manggon tengen sampean, sengari kukut kula ten sampean. Tapi nek ngomong ki rada banter ana kene iki rada dublek. Kamu sing duduk sapa lho? Lek ngomong ambek irunge mantuk-mantuk. Tapi Cak Tolo iki kari siji iki pangene pamane peno ya. Wis kari situk iki. Sakno ya. Domo-domo matine besok tak panggang. Nek ngono. Nek ngono Cak Tolo nek peno sida dadi wek aku wis melok awake dhewe ae. Iya iki bapak engko dikongkon ngancu kuat. Enggak lah ya. Aku nanti kacung-kacungmu aku nih ngancu. Lah lek bantu iki lek gak apa-apa man. Gak sudi lho lah man. Lho gak ngono man dadi tuwa-tuwane dulur ngoten lho. Oh ngono ta. Ya ya. Cak Tolo tanggapan, kula tanggapan sampean sing tunggu omah ta ngeten. Nggih ta. Besok umbah-umbah. Apane? Kon iku aku tukang penatu aku umbah-umbah. Ngawur ae kon iki. Kene kene tukang penatu. Biyen lah kaset iko. Tanah kari ombo kok, Dik. Tanah sapa, Kak? Iki tanah tanah ya tanahku. Oh, tanah paman akeh. Iki tanduri tebune Sidoarjo iku. Cek sapa? Enak, Kak, kari ngedeki. Wek sapa? Lho, rasaku weke pamane peno lho, tuan ketu awe aku. Tapi ngene doro iku loro. Loro doro sak judu. Ya tebune mburi kurang tempe. Lho, gak ngono ku nang. Lho, iku pabrik ta? Kadung-kadung tebu kok yo ngono ta. Lho karuane man peno nek duwe tebu enak. Kula lak dodolan ta. Dodol apa? Lho, lho masih wong wedok ngene sregep nyambut gawe man. Iya. Wis agak kecewa sampean duwe mantu aku. Maksud apa? Iya iya iya. Kongkon dodol apa iso aku? Dodol apa nak? Dodol celana peno ya iya. Kalau gak dodolan kon pembersihan kon niku. Lho paman dirobong lalat. Iki titik lalat iki ngono, ndak-ndak. Ojo nemen-nemen lho sakno lho aduh. Wong ngandeng-ngandeng kadane bulan. Ngawur ae kon iki. Tapi nek ndelok modele, paman iki ndak kira akeh mangane ya. Oh, titik. Nek empat bojo papat iku. Aku lu gak tirakat kok mangan gak pete akeh kok. Tau mangan iku wong dipangan kono. Ha nek kok dadi bojone Kartolo ketepakan. Adik jiwa-jiwa seni. Lho tak ngetan. Ngetan ya sik kon niku. Lho ngetan. Kartolo termasuk seniman, kok seniwati. Besok duwe anak enak kon. Duwe enak. Apa? Senewen. Rasaku dadi bintang film dadak senewen lho. Cok ngono ra man. Gak iso bintang 7 kon niku. Tapi iki ngendang enak niku. Lho iya, ngendang kendang. Pinten ngendang? Lho tau ngundang. Aduh, keplakane sing banter. Banter keplakane. Nek ngono cak lho. Keplak kiri. Tolong nek ngomong kaitane enak lho. Bukasane bundeli kon niku. Enak cak lho. Ya apa? Nek pamane peno pinter ngendang, aku gak ada ngebon wong liya nek ambek ben. Iya. Iki dadi enak keluarga seni ya. Iya iya iya. Ngegonge wo bolak-balik lompat. Lah markasane apa? Lompat-lompat apane. Nek ndelok modele duduk cekelane gong Cak Tolo iki. Nyekel gong nyekel pacul ae ben. Nyiter iso aku nyiter. Lho nek nyiter iku kan kok maneh ngene polahe latihane nyekel dhuwit soalé. Lho, dhuwit apa ngutili jago. Ya ampun ae lho. Kok kon iku wis ngene saiki lek pancene pun iki iso jula-juli man. Iya iya. Ulang ngarep iki lek ono tim, gak sampe njupuk wong liya. Gak ono tim ku apa sih? Lho karo sih. Apa tim? Lah ya lek anu pelawak wong 5 barang ya. Oh iya iya enak enak enak. Iso iso ta no? Iso jula-juli. Melawak iso. Lho iso melawak rene. Aku termasuk ngomong ngene kaya pelawak. Pamane peno iku masih gak melawak ngene kaya pelawak. Mulane aku malah cocok ah. Iki sak dulur ki seniman kabeh. Kok butuh kendang ya kok ngendang. Butuh dagel dijogo dagel tak. Digandeng Mbik Marlena duit tok engko iku wis. Enak wis. Tanggung tak dhisik panjere mergo. Wis kare panjer lho, kok dibuat panjer lah. Pasti kan iku sakno ngawur ya. Jelas-jelas. Jelas-jelas rek. Iso. Lho lah Juli ku gendeng apa? Jawa Timuran. Oh Jawa Timur. Iya. Lho nek gak iso aku ya. Lho ya belajar. Belajar sih kan iku. Nek Maduroan aku iso. Lah iya. Tapi paman pernah ya harus menyesuaikan diri mbek mantu. Sampeyan Maduroan ngono lho, Man. Sekali-sekali mbek aku ngono. Oh iso. Cokean ngono. Oh, malah kecek ya ta? Iya, cokean. Oh, cokean. Yo. Cokean. Yut, yut. Yut sapa? Aduh. Iya, iya, Man. Iya, saiki lho. Ngomong sampe mendelik ta. Iya ta ini. Ngomong kok enggak sih. Kapetan. Ojo lirak-lirik po oman. Pamane peno meneng-meneng ngidek sikil. Oh, sing sikil iki sapa? Oh, iku gawil-gawil ngono lho. Ajar kenal sikil tidak. Ayo, sik, sik limone. Lah. Nah, mulai. Duber male semolea. Lebat lorong meta ka olar Ya man ya nek tiba gong lho enak ngono ya. Iya. So, seklesetan ya. Iya. Pisan ngono. Peno wis cocok be mantu aku, Man. Cocok. Ah tapi tak tahan 2 dina 3 dina sampe seminggu nek aku dadi bojone katolong lumpukno kene. Dia penyakit ABC. Lho, jok ngono, Man. Ngene ya. Ayo mangan-mangan bantal. Ayo, ayo. Man ya, Man ya.